Alladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim nomor 250 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kok zaman tulus nomor urutan kali saking dhuwur. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna kajitana fasa'altana fa'a'tainaka faqulta ma qulta wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina daya hatta idza ban sudurin faqala na'am falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah inna ka sak temne sira. Ini dalam konteks wong Arab wong desa. Cita iku teka sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa'atoina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindzalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksud mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Fa idza kita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena ya saya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabati go ilang apa sek an sudurihim saking dada-dadani ashabi. Faqala mongko ngucap sapa arabi na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah inna sahibakum sak temne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fasa'alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'atena aku mongko paring ingsun ku ing mas. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan sak temne kita kok da'auna teman-teman hon. Ngundang ingsun ku ing arabi fa'atena aku mongko paring ingsun ku ing arabi. Bahasa amma mengko nyangka sapa Arabi annahu qad radi atat meneh wong desa iku wis puas. Kadzalika ya Arabi, apa ya mengkono ya Arabi he wong desa. Faqala Arabi na'am li. Fajajaka mengko males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin nan sanak utawa pamili khairan ing kaapian. Faqala mengko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali angusne utawi perumpamaan ingsun. Wa masalu hadzal Arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhi rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi pokoke kewan. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ngatasi rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya. Ha ing nakoh sapa anas. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa nada ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Pakola mongko ngucap lagu maring ikilah annat apa soibuna kong sing duweni nakok. Khallu baini wa baina nakot. Khallu ngembarno sira baini antarane ingsun wa baina nakot lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh pelas dia kelawan nakot. Wa ana te ingsun alam luweh roh dia kelawan pakwane nakoti. Patawajah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nakot. Wa khodalan ngalap sapa rajul laha krana arena koh mingku syamil ardi saking tanaman bumi. Karo piye iku namane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa iki dahan utawa pangpel. Pange bumi maksudnya pange wit. Wa ta'alan ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jaat tiga teka sapa rajul apa nakoh wasta jabatan nyembadeni apa nakoh. Wa syaddalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rahlaha ing tampare nakoh ing talire nakoh. Wa inilan sak temene ingsun law atok tulamono ati ingsun kum ing sira kabeh hae sukola kirane ngucap sapa Arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi lada kolan nar yektene manjing sapa Arabi annaro ing ro. Niku niki hadis niki kula sinaoni kula panjenengan napa niki wonten dua hadis mengke kula ulang danten. Ini begini deh, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku
menurut Islam niku sayyidul awalin wal akhir. Orang yang terbaik, khairu khalqillah, orang yang terbaik. Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa ya? Ben sampean ora dadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ben sampean roh hukume pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutazilah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wabiya. Awang apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih, jadi jaluk sitok. Ngono jaluke di depan umum, Mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, Kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Dijaluk serban mbek ditarik, hatta asaro fi unuki, sampai bekas. Masih kayak nabu. Jangkar iktil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan gone mahmu akeh jaluk serban ora oleh. Atau apa do tersinggung, mosok Nabi serban ditarik di depan apa? Dari Kanjeng Nabi wis beno. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau guyu tok. Wa may ya'til dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darane ra. Wonten malih wong desa pesuwan Nabi ning masjid. Burung sowan rong konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Nah, sahabat kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya, wis beno. Beno sahabat mendo, nek mari gelo takon munggah. Dadi dari sapa Nabi mimpine mulus, ketemu wong ora berperadaban pusing, lho. Nah, kula nu dadi kiai gaya ngene iki di pengalaman ngoten. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari Muslim, kula sinau nih termasuk ini kitab terkini kula pas kita Mekah hayat di Soeharto. Jadi kiai itu repot yang. Nah ini wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi ku juga karena badal futuhat. Bareng Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah. Karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan Islam. Tapi pikirannya ngomong wis sugih, wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Bareng sowan Nabi cara saniki dikai dhuwit Nabi 10.000, cara saniki 10.000. Wes cukup. Wah amat kecewa. Yang kok kowe sugih terus lopo. Dibeli kok gawe mok sapa? 10.000. Lah jajak wong muga-muga pangeran ra malep kowe wis ra mutu tenan. Lah kok apa pikire wis dijual to sih? Iki ana wong wani ngomong ngene mek sinten? Kanjeng Nabi wong iki dibali ning dalem. Ya kita tak kei 100.000. Pada 100.000. Lah anak ngene mati Nabi tenan apik tenan. Muga-muga. Muga-muga diwales pangeran. Ben sampean ngerti. Yo tenan ki ngakoni aku apik. Iya. Aku ana syarat. Engko yo umumno ning sahabat-sahabatku, apik ngakoni aku apik. Mergo nganti kira umumno kuwi dendame jotos ibar. Dan ini tenan. Walhasil ketika sudah di depan umum, cara tak niki jumpa pers Nabi. Iya, oke matur nuwun. Iya. Apik ta kok? Apik tenan. Akhirnya wong iku mulai. Nah, mulai sahabat cek grembang kok ana makhluk wani ngono wis itu. Lah itu yang antik ini para kiai sing saiki latihan kiai. Kula kan wis kiai, wis gak latihan. Sing saiki lagi latihan kiai ini harus jadi pelajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saja. Itu memang begitu. Orang desa ngelem kiai apik iku misalnya tiap sowan harus dikeimangan, tiap sowan bisa ngon. Mereka asumsinya pasti begitu. Ya iku mate saka wong sugih-sugih, wong sugih anak sowan go dhuwit, pejabat ya gowo napa? Dhuwit. Karena asumsine pejabat sowan kiai go dhuwit, terus dianggap kiai kok dekne, nek entuk dhuwit kok pejabat data pondok ya dipangan kiyaine. Dadi nak kiai entuk dhuwit kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan sithik wong 50 juta kok disangongno 20.000. Padahal nak kiyaine waras, pikirane kan 50 juta dekne dhewe ngurus mikir, nak waras lho maksudnya ini. Artinya pikirannya gak ada milik di iya. Tentu kiai ini kan mikir, lho ngaku dhewe nganggo rawani kok kowe.
Oh jaluk kan artinya kiai itu kan tidak berani punya keputusan mengasih ya atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Tapi orang desa kan nggak mau tahu, mau 1 juta kok nyangoni 20. Walhasil akhirnya Nabi mau jebuk duit sopo kok akhirnya ditambahin lah iku sing gak ono keterangane ning sareng. Kok dimaklumi mergo wong pidol. Jadi alhasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat diterang. Aku koyo ngrumat unta sing bersot. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, muncul wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berat apa meneh ambek wong liya. Ketika wong liya kepen nulung, "Nggih Pak, kula bantu." Tambah mlayu untane. Paham? Akhirnya tambah melayu sing diuntom nih. Ndak nih, aku beno, urusan unta itu urusan. Walhasil jupuk jahat atau jupuk pang. Akhirnya unta itu nurut. Bareng nurut iso dican. Kemarin Nabi itu umpama aku nurut kowe dari Kanjeng Nabi. Nurut kowe kok kan maksudna wong iku wong rasukan mbek aku lah jatolan. Mesti dekne mlebu napa? Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap dia. Dan itu paling parah, maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu, beliau harus nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik itu maknanya lomo terbaik ukuran dekne ngekeki itu. Karena santri itu paling gampang kayak Rogen dan Gus Mbak apian dari diulang ilmu terus utang jasa. Wah masa. Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji terus utang jasa. Ya sudah begitu. Kawung desa boten ngelemong apian ukurannya materi, duit atau mangan. Dan Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi dianggap orang yang terbaik, mana ada yang terbaik nak ngekei yo yang terbaik. Jadi Nabi, ya wes aku mbek umatku koyo ngono iki. Aku sing iso ngendhaleni. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikei diturut. Akhirnya wong dadi iman, fahatuna Islam itu benar. Ada kejadian yang lebih ekstrem daripada kejadian orang wong desa sowan Nabi. Ketika itu Nabi bantu angsal ghanimah. Nabi ini untuk ghanimah, nak sahabat kok Abu Bakar, Umar, dan sahabat waras-waras itu kan gak tertarik mbek ghanimah. Mergo donya sisane wong kafir. Karena Kanjeng Nabi dijalik wong desa dikei wedhus 10. Mat, wedhus sakmono lagi bukan 10. Pas iku wedhuse ribuan ghanimah. Yo tambahin 20. Kurang mat. Akhirnya lha seneng kabeh. Kuat yo spek kabeh. Iku Mabenal Jabal, cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur kados pondok niki. Ya kok Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung, padahal gak pati napa dhuwur. Dadi Mabenal Jabal anggap bae gunung antara Sofa Marwan wis pek kabeh. Kabeh. Gak ngenyek aku, Mas. Ora tenan pek kabeh. Bareng dipek kabeh. Gentenan sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing dikek wong. Lho abote mimpin ngoten. Ngono abote mimpin. Jadi akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Ngomong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus. Wis ben mulai nggo wedhus. Lan aku kepengin kaya wong-wong iku yo mulai nggo wedhus. Kowe milih mulai nggo aku apa nggo wedhus. Wong-wong iku mulai entuk wedhus, kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku untuk wedhus. Apa do nuwang wedhus. Mosok Nabi bandingane napa? Nanti Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian iku sahabat sing waras-waras gak tau bandingane Nabi kok napa wedhus. Jadi kalau rugen ini untuk Nabi, orang berdua. Kalau itu kan nggak gampang didik. Akhirnya apa? Sahabat yo puas bergontok Kanjeng Nabi. Sing wong desa yo puas bergontok napa? Tetapi yang tahu peseke lebih gitu hanya Nabi. Sing diontok iku mau. Sing diontok sesat mau. Mulane bener metodologi dan bermat doba-doba tersesat. Itu modal metodologi agama itu modal. Cuma Nabi nyata nomor 2 di sini darani kembar Nabi Isa dadi muni ontok. Asline modal ae pola kenabian napa? Modal ae. Ya kita ontok kita napa? Wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Rogen, contohnya kerfat pite. Salah repot. Tapi intinya itu enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam.
Yang sudah ahlul ilmi mungkin seneng ilmu, tapi wong awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak tuh mertamu jika imah mangan disangon. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar dia seneng, misalnya mertamu rasa keimangan diskusi ya kayak Abu Bakar Umar. Itu nak soal kaji Nabi langsung mbek Nabi munajat, langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu. Dia pun menghentikan masalah ilmu saja. Ya Rasulullah jagungannya teng masjid mawon kalian itikaf. Dari kaji Nabi yo, kok gue tak ulang. Hadiah sing dikekno Allah ning aku. Umpama mbek srengenge meletak itu nang apa ya Rasulullah kok tak cerita. Aku dituruni surat sing umpama dikeki langit bumi seneng itu. Napa ya Rasulullah niku mul kitab Fatihah. Niku sahabat waras-waras juga tahu bakat wedhus dan niku anggere ngoten niku men. Ora ora wedhus, ora ora sogatan, ora ora. Bareng-bareng Nabi ngendika nonton boleh Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya terus diajarkan Fatihah. Jika riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi seputar wedhus dan sebagainya. Itu tuh gale kenangannya kiai ning desa. Mbok pidatoné enak bareng lah gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong kek rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nego sepeda motor piye carane? Tapi ra gelem dicapelek. Wong nek ngukur apik nak gelem go. Gowo. Kalau latihan kiai tau diundang dhuwur gunung paling pusing. Mulai nongko telo karo kabeh. Padahal mereka ukuran Gus apik sing gelem gowo telo. Aku nganti maca salat gak di Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara ra digawe perkara tenan, ngono. Perkara tenan. Wes ah, bae tau ngelem Gus Bak ngalim Gus Bak apian kali ra gawe ilang kabeh. Wong dekne tarife mesti ngono, anggere gak gawe ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di dhuwit tahun 2000. Ku ora tau ra dede anyar nganti sakniki mesti dede. Ya kadang ada ukuran masyarakat sebagian ukurannya. Misalnya ukuran yang kayak dhuwit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu tuh pasti ada. Dan kita sebagai ulama kudu niru Nabi, anggap ae hormat domba-domba napa ter. Jadi itu asumsinya macam-macam. Napa asum macam? Nah, begini ku Kang wingi Rembang termasuk kloter awal, jadi haji wingi Jumat. Haji ini wong 6 mungkin. Kabeh kepingine kula sing lepas kula kula mboten haji nak nglepas ra mandi. Tapi ora marem. Ya akhirnya kompromine nggih. Soan bareng ae gampang. Kon arah teko sitok ya ukuran baik itu nak gelem napa? Teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya jika dilem nak dijalui ya ngekek selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu ya sikap elek tenan gitu. Repotnya itu misalnya kula pengajian dhuwur gunung wis teko wis berjuang teko wis pengorbanan. Wene wis wangu dhewe wis pengorbanan. Terus pidato wis dilem ngalim memang taku ya wis apik dilem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem gotelo niku. Gotelo go nongko sayur madane. Wah. Ono yang ngoten niku. Di ana-ani mangan ku mampir. Kersane baru kabut mampir ning siji padahal sugane telo kabeh. Aku dadi kiai ku resikone ngoten niku. Wah. Lan kula nu sering ngomong ora dadi ulama maksudnya ora ngalami nasib. Mulane kiai ku apike sing ora kati kanggo-kanggo koyo ngalami ngono iku barokah. Karo yen buta telo tenan. Artine iku barokah kanggo dekne kanggo bojo. Iki kok kula wis ra marep temen-temen to telo ora pati barokah. Mulane hikmah iki melarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-boti ora pati beban pancen buta. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi arus. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak itu nganggo ukuran pokoknya nek aku njuk nukokno pentol dituruti, nek ora bapak jahat. Padahal cara bapake berlumuran keringat tunggu ngalor ngidul demi anak. Dibule anake gawe ukuran sederhana, pokoknya nek njuk nukokno es krim gak dituruti, bapak jahat, ora pusing. Padahal cara kowe nabungno anak ning bank ya demi anak, tapi dibule ukurane anak kok 5.000 paus pentol mek napa? Xiaomi.
Dan itu kan harus ketika kamu rabok turuti ora artine kabeh anak butuh kok ana mobil tabungno. Bapak jahat pokoke cara dekne napa? Padha ukuran bojo ki kok. Wis mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur, bojo makmur. Lah iku ukurane bojo itu ana tambahan, gak selingkuh. Sekali ke ramah be wong wedok liya ilang kabeh. Kok dekne diukuran dhewe. Apa guyu-guyu kok wong iku. Wah, perkara. Kalau di kanca suka cerita, Bapak tadi saya di perapatan lihat orang cantik, tak lihat. Wah, orang itu cantik, dia spontan. Bojone tak tahu. Terus gimana? Bojone mulai kumereng, terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta di Karikur tak turun, minta uang tak turun. Ternyata kriteria yang paling penting itu ibu. Lah Nabi ngono iku, paham ya? Nabi napa? Ngono iki. Nabi itu ngalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda sih. Kadang orang seneng kiai itu ukuran terbaik itu ngaturi kiai nerawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dina anaknya ngaturi kiai Rembang Banyuwangi wah duwe ra karuan. Padahal Islam nak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan. Kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo. Ya, tapi wong desa mosok tahu di pikiranmu. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sotak watuk. Kiai sombong jadi orang melarat rata kobar. Oke terus dia gawe tarif dewe. Kiai sombong jadi orang melarat orang. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan, kiai gue sepuh jarak segitu kasihan. Udune kan malah nggak perlu nopo ngatu. Tapi urusannya kan wong terpelajar cara berpikir. Mereka enggak. Dan yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham ke sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan di sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi yang jadi orang pinter, dan rangno nggak meyakinkan. Iya, orang diso-diso ini gue tak kira. Kue iri perkara nih sing perang kue nimai jika ada orang tera melok per. Ngomong mulai gue wedus, gue aku, gue milih aku apa wedus? Masuk dulu wangi sobat, buatan ya Rasulullah milih jenengan. Tapi mergo Nabi ilmune cukup, wibawane cukup, karismane cukup. Lah cara kiai saiki kan ilang iki ya ilang iki. Tugale kesunatane poligami. Poligami sunat. Bukan nulung wedok sitok iku apik. Pemene nulung loro, ya luwih apik. Wong itu kaum lemah. Dadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nah telu luwih apik. Dari wong sing ngalami. Dari sapa ke sitok loro? Nantok sitok meneh sitok usul. Nak pancen sida loro iku nulung wong loro urusane pas entuk anyar sitok usul. Ya wae tetep entuk sitok to. Sing mbok uwo kan terus ucul to. Tak ono rutin lah. Kesunatane poligami ra sido to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kabeh to. Angger entuk sitok ucul, sitok entuk sitok ucul. Ya repot zaman aja. Ini jadi kiai zaman akhir fatwa itu seruwet ya rakar. Mulane kalau ingin mau coba beberapa kitab, memang jadi nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nanti cerita gitu pengajian gini, takbalu nawan. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan, beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggane. Nggih ngukur ulama baik itu nak diundang. Ahmad bin Hanbal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Ahmad bin Hanbal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dijeblok. Keluar. Ditutup kasar. Ahmad bin Hanbal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Ya. Ronone dijeblok neh. Sampai 3 kali, yang sampai gak tahu muring-muring. Dan ilmu itu yang saya pakai ilayah miliknya. Mesti tanggung ngantai ilayah miliknya. Maksudnya orang nggak harus seperti itu. Wah aku melang sampean nganggo teori ini Ahmad bin Hanbal, jadi ben gak kecewa.
Akhirnya Ahmad ditakoki Canom niku. Ya Ahmad, kowe tak celuk ping 3 tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa iki? Jare Kanjeng Nabi wong nek diundang tangga kudu teko ya kudu teko. Lah berhubung lawangan mbok jegar artine nek sing dhewe marah berkenan jare Kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi yo lu nganti mentu bola kok lho aku nurut tadi ku ora urusan mek kowe. Jangan jadi intinya secara filosofi kowe kok aja sombong iso ngatur aku. Aku urusanku mbek pangeran mbek ajarane Kanjeng. Jadi misalnya aku mulang rugen nangok turu, kadang pelengahan, kadang ngiling anake bebojone. Aku ora urusan mbek rugen, paham ya? Urusanku mbek pengen. Ya nak mulang sing tenanan itu. Kadang umat yang sing bidol-bidol kok Mustafa ora urusanku, iku paham ya? Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya mbek Allah Subhanahu wa taala. Jadi menambah ora perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet Ahmad Hambal untuk ganjaran ngakoni perintahku syariat. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Dijudar meneh mek canom. Nah cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mergo nuruti perintah. Ya sudah sampai 3 kali berarti Ahmad Hambal untuk ganjaran ping 3. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal itu kaya aku sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Nanti Ahmad Hambal aku ora urusan itu. Urusanku mbek apa? Mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Iku sing disebut ning Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, napiki tangga. Iku hukum sosial iku basi. Nak kowe demi hukum sosial kayak ngapiki tangga merapik kowe get. Tapi nak demi perintah pangeran, dari pangeran paling kering jarohu ya sampai nih tangga. Tanggane nampa cek orang, gremeng cek orang, ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Jika ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau mbek Allah Subhanahu wa taala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudmu nanti bahaya. Lada kolanar, mesti wong iku mlebu neraka mergo patute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa taala. Misale Kanjeng Nabi kecewa wong desa, oh dasar Arabi neraka kowe. Kan neraka betul, makane ngendikane Kanjeng Nabi, lau ataqtukum haitsu qala ma qala la taqalan. Aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka, maksudnya nuruti supaya iku dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi boten. Malah beliau gawe tamsil aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berot, wong ya kepengin bantu, tambah karena tidak menguasai watak-wataknya unta. Yo kowe nek ngadepi bojo, untuk kanan mbek bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone masuk bedino tukaran tetep ero, dadakno rak mari tetep ero. Wong liya mesti provokator, oh pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ya, ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik, semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukure, pokoknya nak didolani ngekeki dhuwit nyango. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus dilcat rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga kira diwales pangeran nyangoni jemuk sithik. Apa tapi jotosi. Siapa jotosi itu tadi. Nabi ngasih uang lagi terus nek ngene ke Nabi tenan mat. Sampai Kanjeng Nabi yo wis kodo wong akeh nak ngelemah. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang akhirnya omongan kita diralat. Kak Nabi mapik kok nyangoni aku akeh. Paham ya, ini jadi pengalaman nih. Kama salin apa? Qalu baini wa baina naqatin fa ana arfaku ya wa ana a'lamu napa? Iya. Bon sing halaman berikutnya sing napa? Kula waca. Ini masih satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani ini yang baris ketiga saking napa? Ta'alin yang ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah.
radhiyallahu qol. Mun kemanggih sing alene ya ketiga. Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun. Ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok. Turafisu ingkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal. Kamane lonte utawa wong nakal. Ana wong wedok penggaweane nglonteni wong lanang, ana wong nakal. Wa kanat lan ana sapa wong wedok iku badhi atan iku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek ya. Mesti ae wong apik ora dadi lonte wae. Malah aneh-aneh wae. Samarat mengkaliwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa halite Nabi aku niku lagi dahar sapa Nabi Tari dan ing bubur tarit. Oke ini bubur kacang ijo bubur sapar pokoke bubur. Ala tirbalen ing ngatasi gundukan tanah, tirbal gundukan tanah. Ya pancen ning Arab iki ngoten iki, bukan watu bukan. Pakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungduru ning alono sira ilahi maring ikilah Nabi. Ya bisu kama jisu ab. Lungguh kaya lungguh budak. Wayak kulo kama yak kulo. Mangan ning jowo sing dipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi, oh budak iki. Diarani abdun itu terjemahane budak, tapi faqala mengko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wae. Wa ayu abdin abadu minni. Wa ayu abdin dene kawula abadu luwih kawula mini timbang itu. Lho pancen aku budak terbaik. Maksudnya Nabi budake pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa ayu abdin abadu napa? Minni. Jadi Nabi tenang aja, diarani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik. Wah, kowe dadi kiai ngono jotos tenan. Wong sing kuat lakone ngene iku ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ora kuat, biasa mulya. Kula nglakoni tenan kula. Kula wingi teng pasar bolak-balik teng pasar. Teng pasar ngenteni parkiran lungguh teng ngisor. Tanom-nom biasa lungguh sepeda motor kok dhuwur ngrarah kula. Krungu Gus Bakar karo wong. Barang suwe-suwe wonten santri mbok napa malah salaman mbek YouTube. Punten Gus kula wonten dhuwur to. Ora apa-apa malah aku tenang kowe ora ro aku. Wong aku pendolanan malah. Kula gede memang. Mergo kula pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen koyo kula yen ulama waras tenan, roh kasate Nabi. Ulama nek bakat muru ae rapati iso ngaji mun ngatur kula. Bakatane harga diri ngajine urung hak. Ngono ngatur. Kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa. Tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sing ana sanate ngene. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Jare Kanjeng Nabi, "Yen aku budak terbaik." Lot iku cek ngomel, kolat ngucap sapa lonte badiah. Wayak kulo walai timuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujat itu ora perkara gaya pangan itu, yo mangan ora. Nah, digarap. Lha niki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, pakuli yo nduk pangan iki. Jare Nabi kala dawuh sapa Nabi, pakuli mongko mangan sira wadon yo dipangan-pangan. Terus sekolah ngucap sama itu, nawil ini biasa juga, yo pekno, namanya itu orang gelem ngepekno. Mau kan posisinya Nabi kan di atas gundukan. Makanya dari nemong itu, yo kan masalah kepen mangan, yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Sekolah nawil ini biasa juga dari lonte. Pekno siro ningsun biasa juga kelatangan siro, yo pekno kue. Pana walah, akhirnya Nabi medun ngepekno. Wah, pusing ketemu. Ya tenang deh, di pekno Nabi. Bareng dipekno cek pakolat mau ngucap sapa itu. Atimni mimma fifika. Aku jalo sing wis umutal lho, sing kok mlut lho. Wah. Jalo sing pun temu dikuyah sinten? Ora iku sing umut. Pak to, mongko maringi sapa nabi ya ing akhlak sing pun dimut. Sing pun dimut iki Pak akalat disipangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama Nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Tugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tenan. Intinya Nabi ku rasional. Rasional ngeten, selain Nabi waras itu rasional. Umat Nabi sing wis waras ben waras. Nek kepen tambah umat ya nyabari sing ra waras ben ra ilang. Sekali Nabi ra sabar ilang ten. Kaya wong dionto berat. Dene ra sabar ra digoleki ya ilang.
Ya bojo ge ngoten, kowe di bojo judes kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kira sabar ati bojo tenang. Kok sing mayone yo iku tok. Jadi sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Jadi Nabi selain waras itu pasti orang pinter. Nabi sabar itu rasional. Jadi nyabari bojo bukan berarti kalah. Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Gak ada yang benar. Paham gitu? Artinya misalnya kita jadi kiai, saya ngaji beku ya wong iku ayo zaman akhir seneng ngaji ya wong iku wong telu kagak cangkem jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak cangkem jaluk aneh napa? Ya wis ngerti kiai ini kere yo cuma bar sini. Ayo ret. Wes ngerti kiai ini penggaweane adolan ning pasar yo istiqomah jamaah. Wong karo nerjane pasar jak istiqomah napa? Jamaah. Aneh-aneh wae. Terus ngerti kiai ini weling mati tidak banget berdeno urip lara kabeh. Ngerti kiai ra iso mergawe tidak bakat napa. Tapi sekali keomongan sengah yo mate milang tenan. Mun iya nek ra kepanggih Allah. Lah itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik ukurannya nak mangan towo-towo. Mangan dhewe ra towo-towo. Yo, Pak Kuliah ke mangan gak apa-apa. Yo jupukno. Ukuran terbaik yo nak nawani menisan apa? Jupukno. Diulung. Bare diulung ora iku sing wis untal e, diumut iku. Nabi nu difaak to. Mongko maringi sapa nabi ha ing akhlak. Yo faak kalah jadi pangan tenan. Ana urusan mukjizat. Fakula bah mongko nglideh ha ing mar apa al haya wa izin. Bariku malah izin falam turafis mongko ora tau dina sapa marah hasan khatam. Mergo tipake Kanjeng Nabi. Cara tipake rugen pancet. Malah parah. Nah iki urusan mukjizat. Dadi nari iki ra kena ditiru. Jadi ya pokoknya Nabi gue hebat, tapi nak buat tiru ya ora iso. Wah muta-muta tenan tipake rugen. Ya tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing dicap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi kaya wong sing duwe unta, ontane berot, wong liya bantu tambah Ini tetap lebih saham. Artinya urusan sing khas-khas niku ora perlu minta bantuan orang lain. Itu khas-khas hubungannya pemimpin mbek napa ora saya. Dan itu memang enggak mudah. Dan itu Nabi kuat, disebut nama wali rabbika napa fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir mongko sabar. Niki niku wektune magrib berarti masih total ya, nggih standar masih. Pun nggih terus niki kula napa ngaji niki sanad sing hasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya ndak pernah gagal. Karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya napa yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nek dituruti hancur lebur ladakolan. Nah, dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wani wong lanang ngono pegat teh. Nuruti wong liya misalnya ke megat ora urusan, aku ya kehilangan bojo ten. Soale anak nakal wong, anak ngono aja aku anakmu ingkat tenan. Wong liya gak kemelok kehilangan, kowe ya kehilangan ten. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Kenapa tidak setahu kita dan tidak seperasaan. Mulane bener cerita tentang hadis qudsi. Ibrahim tak sapi-apike Nabi. Jarine Nabi paling apik ane tapi milata Ibrahim Hanifah. Ndek Nabi yo mergo berdididik pangeran dhisik yo ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih nembe. Beliau itu wakadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati napa? Dijak Mi'raj pangeran. Delok langit. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezekine jenengan. Wong nek ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina butuh modal energi. Lho barang to rezekine jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, mbek pangeran turut pateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye iki? Mun jenengan kan rezeki cek maling e pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kon mateni.
Suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih Ismail. Mon alasane nopo? Wong niku samrotu adi buah hati. Jare pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut. Angger wong maksiat kok mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane. Alasan apa him ke ngongkon aku mateni? Aku ora tau takok, langsung tak turuti. Nggih Gusti, nggih. Lah mergo gak usah takok alasan. Bareng mulai ape nyeblek Ismail, ape sembelih goyo ora, Ibrahim ditakoki pangeran. Pak Mamang him. Niki anak kula Gusti. Kalau bisa di cancel ya perintah ini. Kalau bisa perintah ini dibatalkan. Ya itu terus pangeran juga. Rumah sama aku gak gelo. Ketika kowe ngomong kon mateni kon mati. Iku kawulaku sing gawe aku. Aku luwih welas ning kawula-kawulaku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bariku Ibrahim ku apok usul mek pangeran. Nggih Gusti kula kuwapok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepura. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pas. Lha umpama Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka. Lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja ulul azmi sing sukses, mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama darah di Nabi itu kan di umat, lah paten tak den nabeni sapa. Jadi dadi kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kok. Mungkin gelem mondok e wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Dadi wong tuwa oleh kurang ajar. Wah dadi kiai ra gelem ra. Wong kula bolak-balik disuwani wali murid. Kersane mondok mriki iku wong kula kuliah ra gelem. Dari awal wis jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar mesti gelem mondok ya ngene. Jugale di bojo elek judet. Sing gelem ya iku mek kowe. Sekali ra sabar ya ilang tenan. Ya kan Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kehilangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuwangi munajat temuiran sesuk takon. Ya Allah ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kehilangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe bro. Pedet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedet sing ijek menyusui, pisah kalian ibu. Karena itu berdasar kisah Yakub. Mulane nek dalam peke iku ora oleh adol anake pedet sing ijek menyusui, pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Rukin ra ngaram melanggar ora oleh adol ora sing didol, Pak. Jadi sing kuat nglakoni mesti rukin. Dadi ra oleh adol tapi mbek anake. Lah iku rusin aku mlingke. Mergo ora ana sing napa? Didol. Lare wong haji ini kula mlepas haji tidak kula ini. Jenengan nak mun haji ini ora oleh dino, pala rokasa wala juga wala haji ampun angkem elek ke Mekah nggih tinggal. Nanti mboten haji ra usah dilarang. Niku pun mesti saged nglampahi niku. Mergo ora ngarah dicangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah untine ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi dengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa taala. Di depan Tuhan karena Tuhan merasa yang menciptakan dituruti. Akhirnya Yakub dipisah mbek sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anake sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih agek aturan nak adol kudu sak paket. Nggih napa? Sak paket. Adol mbok etok ya ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum sing paling ekstrem. Gomidia itu zina nganti hamil.
ketika dia sadar ngaku, ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang dikandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam, tapi ternyata Nabi ya wes ngenteni hamil gede. Karena hamil gede matur nah tiap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan. Setelah melahirno anaknya digawa. Ya Rasulullah saya rajam sekarang. Ini anak biar dibek sinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi. Mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Nah, ketika umur menyusui selesai baru dilakukan hukum napa karena itu tadi pengalaman itu tadi kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu anak salusu. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu. Mulan kalau bolak-balik matur. Kowe nak roh bocah wedok engkek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara bebek Gusti paringi tobat. Bocah pondok zaman isih pusuk ora nakal muantel bareng mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté jare piye karep ngomong nakale padha. Pertama dipasutno saiki muga-muga ditom. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita, kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Salah ana nakal yang terminal. Amit-amit. Tapi misalnya iku anakmu, Gusti jenengan sepurane sing nakale padha hukume kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim itu omong ngene, ternyata hem kowe maksudno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anakem. Muga anakem kok ya ora ngarah ngono. Ngira Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama andikan kowe sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu gitu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Tidak bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sama ndak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan ndak usah. Pengiran dibuk warai, ndekne sing gawe malah mbok ulang. Pengiran ben tetep pengiran, paham? Jadi ora usah ulang, ora usah warai. Pokoke perengan ngutus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu ndak bisa mengatakan, Pak Nabi mbek lonte kok apik, njaluk digawe ngene digawe. Kowe muni ngono mergo lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa anakem ra buyutem, muga iku tanakem utawa familiem. Matur ya Rasulullah jenengan bina kan. Mergo iku keluarga. Iya to mboten. Kowe maksud-maksudno mengumpat-umpat perkara napa ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda atau mitra Anda atau teman Anda. Mesti pikiran matur nuwun ya Rasulullah kok jenengan tobat mau. Tapi nak wong liya, lonte mon jenengan urusi itu ya Rasul. Nah ini jadi Nah, padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang dibedaki dari proses yang kita alami sekarang tidak ada. Nah, kalau ngaji nganti mati, pikiran kalau namung kampanye, namung ngomong terus. Betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya? Orang kok aturan hadis wis sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Dasar pemerintahan toh rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Wong ra ono sing seneng wong bener. Aku misale nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, dadi cepet. Lah ndene nganggo teori menungso ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet. Padahal cara teori ini Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng zina ya bikin negara yang tanpa zina, yaiku anak bojomu ora tukang. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojomu aja dadi maling. Ning Quran ku anfusakum ahlikum nar. Ora ono ning Quran ku anfusakum wa daulatakum nar ora ono. Wong mau tanggung jawab ku anfusakum wa ahlikum hanya keluarga. Gere wong e umat de konstituen mane wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum. Wong kula sing de umat e jare wong akeh de umat ora tak aku. Kuwatir darani hanya keluar, sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya, asumsinya kelas negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong dikukuhi ribut tirakat. Lah coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000.
mereka punya klaim, punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu kuper-kuper uang. Orang paling kuper itu minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran aneh-aneh biasanya bojone telu. Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro. 6. Belum sanak-sanaknya bulik budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20.000 kali 20 itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin gadani Indonesia itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua, itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik budhe ini ngomah gak nyali tapi nak demo duwe napa? Itu kan ndak. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi Rasul ngadepi Abu Jahal Abu Lahab. Padahal dakwah paling agung dakwahi pernah tuwa. Napa pernah napa? Tuwa. Ya akibatnya iso ditebak to. Pisoi tenan ponakan kok ngandani Pakde balik. Dari pertama latihan dadi nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Paham kan? Ini jadi pelajaran ya tengene kitab-kitab. Ibrahim bikin nyembelih Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi beliau usul ngomong sing nakal dimusnah. Sampai beberapa bentuk kenakalan, boleh zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Jadi pangeran diwelehno. Lah zaman ki ngongkon aku ora tak pikir kok saiki aku ngongkon kowe mbok pi. Innahu samratu fuad. Niku buah hatiku. Pangeran juga rumangsamu. Wong-wong sing mbok kon mateni ku kawula aku sing gawe ya. Pak anak arhamu bi. Aku luwe welas timbang kowe ning anakmu. Wong ku kawula aku. Masa maktiku gak loro bukan loro. Akhire Ibrahim numpak wis. Pengetes Ibrahim janji kula mboten ngarah maksudno malih tenggene tiyang nakal. Tenan hip tobat. Dijali putus. Mulane Nabi Muhammad anitabi millata Ibrahim ana apa? Hanifa. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Ini termasuk ketika kafir Quraisy ngusir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril. Wis tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdiqaumi fa innahum la ya'lam. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Itu Nabi dungane mustajab. Artinya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa? Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin ya satu sama ke. Lala kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong sholat, anaknya udah melok TPG. Akhirnya agar mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Niku apa? Niku koyo Kanjeng Nabi. Jadi bapaknya rong kasil tapi anaknya wis napa? Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-hanan ya samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya salam. Annari tanahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa sallallahu Rasulullah Muhammad. Rasulullah yasu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka ya Allah hatta nakuna ya Allah minal musabbihin wal hamidina lakana alaihi wa tarafana. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulun ukhusna ya Allah bi'aini kallati la tanar wa qatikan bikallati la yurab. Innahu qad tayaqqana qalbuna annahu la ilaha illa anta ya Allah wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya rasyana farhamna bi qudratika alaina ya ghafur ya rahim anta sattaruhu wal masawi wa ghafirul dzunub wal khati'at wa anta rabbuna fi kulli halina hatta ya wa fi fasadina wa halakina fa anta mudarikuna ya Allah fa adrikna bi rahmatika ya Allah waqnufna bi ra'fatika ya Allah hatta nalqaka wa anta anna radin ya Allah ahyina ya Allah bi rahmatika wa amitna bi rahmatika waghfir lana qabla dzalika hatta tarda anna ya Allah
Allahumma sholli ala habibika Mustafa Muhammad sholli ala khalilika Ibrahim wa nabiyika Musa sofika Isa menasat suratan fika sidina Nuh wa sholli alaihi wa ala ikhwani minal anbiya wa syuhada wa awliya muqarrabin alladzina la khaufun alaihim wa la hum yahzanun ilahana ya Allah anta qayyumus samawati wal ardh fadumna ya Allah bidala zilika wal istinatika hatta nara ya wa fi hadar syahadataka wa syahadata rahmatika wa syahadata minanika ya Allah wa nahnu la nara illa dzalika ya Allah wahfaz qalbana ya Allah an hadil hayat ya wa innaka tutaqallul haqq wa mal hayatud dunya illa matal ghurur fasallimna ya Allah fi hadar ya fa innaka antal musallim wa antal hamid wa anta ya Allah hamiluna ilaika ya Allah wa anta ya Allah alhamdulillah ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana la ta'lamu hajatina fa'atina sulana wa inna nas'aluka imanan yubashiru qalbana wa yaqinan shadiqan ya Allah hatta na'lamana kama katabta alaina waridho bima qadaita alaina ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim